5, 4, 3, 2, 1. Kira lur ikilah apa jenenge Sik aku sumber sumber cinde. Wah, wis enggak nggawa kok iso enggak nggawa gelas enggak nggawa apa. Engko orang sumane tok iki. Waduh, bahaya iki enggak nggawa. Aku wae nggih kopi apa ya iki, Mang? Oke, tadi iki lek konten nih iki anjen akeh kurangi bro. Mungkin kedepannya tak tahu atau sing luwih mau mantap iki ya. Dan wah makan nyamuk ini gini. Dan oh iya, bingung gawe konten. Padahal ya tak jak konten iki yo. Bingung gawe konten ya. Wah, jadi ceritanya nih gini iki biyen. Ini iki sumber dari gini ki saingatku biyen iku ono omahe ndek kene. Lah iki ono omahe. Tapi saiki wis dibongkari. Nah, iki jerone kurang lebih 1,8 meter lah, 1,8 lah. 180 sampai enggak ono sih sing sampai 2 meter, 180 170-an. Nanti sebelah kiri ini cetek bolo, cuman saya gila kata adus, wah gak memungkinkan karena airnya bisa kita lihat tuh dipenuhi dengan suket. Jadi gunung ono cacingnya bas, bahaya wis. enggak mie apa iki? Cek. Hah? Wah, dengan persiapan Kayak sing mie apa kopi? anu sembarang, mie ora apa-apa. Oh. Wah, nyamuk. Wah, Entah. kayak gini. Susu ah? Mambu le. Ora. Ora mambu. Iki lawan apa kan wong loro. Ayo. Lho iya ta? Ora apa-apa, kopi sik ah. Hah? Kopi sik. Kok mamang ya? Lho gak yakin ah, aku tak gawe ae. Iya, gaya wis gak aku gak. Kopi sik siji yo. Iya. Enggak ada sebegel. Ndasku ngelu kan ngono iki iso nyupiri. Iya, lek aku sing ngelu blaen kok. Kak lah. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dan akeh kenangan lho nek kene iki. Kenangan apa? MTS aku gelek Oh, ati gelek kene. dene ya, gelek dene. Gelek ati kene. Bahkan biyen niku eling aku. Zaman SMK lek gak salah aku sik
gelek delene aku malah ana ceritane dadi ndek kene iki biyen. Koncoku iku kan utang duit guruku. Heeh. Ya utang duit guru ngono lho. Ah ibuke koncoku kan apa? Kerja di Singapura. Heeh. Disemayani lek duwe apa jenenge lek nyauri kate ngenteni kiriman. Lah pas wae kiriman arek ora nyang sekolah. Kongkon nyeluk aku. Arek ini gini. Enggak di kene. Kongkon nyeluk kan. Ya tak celuk tak parani nama. Dia kepo kono lho. Arek kebo kan. Moro tak golek arek gak nyang kan tiba apa arek gak nyang tak kira apa tiba warnet dolinan. Tak kon golek gurune lho ngono. Kewendeng kon nyelang-nyelang duit ora kok balekno. Ayo wis ngono. Lah tak pikir lek salin niku sekolah. Tak anteni sekolah kok ora muncul-muncul tak parani meneh nang kepo tapi enggak sampai semen marani ya aku ditelepon. Aku ndek Cinde ngono. Ndek kene ternyata iku ndek kene arek renang. Ternyata lah kon apa aja kene. Aku mari njukuk duit ATM manus mampir nang biyen niku warung sekompok iku ndek etane omahmu iki lho, ndek gedung-gedung. Ono sampai saiki. Lah iya. Iku gandengane wakini iku. Iku sing rame kan di kono biyen. Yo dhisik iku iya. Kuwi lah nggo autan. Dhisik apa jenenge? Dhisik iku wakini kerja ndek kono. Dhisik. Wakini kerja anak buah, anak buah. Anak buah ndek kono. Terus saiki wis iyalah saiki jenenge wong kabeh kan kepengin buka usaha dhewe. Buka dhewe. Buka dhewe. Gelis yo kan iki yo ternyata. Gelis yo. Mosok gelis. Ya lumayan lah. Kayak ya iki lah jeneng iya nge konten wis prepare kompor tok gak nggo gelas. Gak nggo gelas. Gak nggo apa-apa tuh. Gak nggo apa-apa wis. Wis mari iki ngono mah ya tuku kopine. Mie ya tuku. Iya lah jelas tuku lah kan gak tuku iki apa iki ya. Tapi niki anu ya sebenarnya. Apa ya? Soalnya wis anu wis gak oleh apa koyoke gak oleh gawe renang koyoke gak oleh gawe anu paling iki. Oh. Koyoke ya cuma kurang paham meneh ya. Kurang paham maneh. Tapi biyen kan ya iso gawe renang. Ya mancing juga. Terus arek saiki wis jarang dolen renang-renang ngene iki. Iya. Karena ya wis saiki wis seneng nang sing bayar-bayar apa? Renang sing bayar terus jarang ono arek dolen saiki HP tok kan. Iya. Ya iku lah jane mempengaruhi gadget itu mempengaruhi perkembangan anak juga lho. Saiki yo HP tok iku arek jane. Tapi yo pena lho sih ande kene. Iyalah, anjene gen-gen ngene iki sebenarnya yo enggak mungkin lek ono apa ya rame utawa disapa wong maneh wis anjene kondisine kayak ngene kan. Cuman lek ndelok teko apa jenenge historine zaman biyen kan akeh cerita-cerita tok ngono lah sini. Cuman iki jane banyune iki digawa dijupuk gawe nang Malang apa. Iya. Ya enggak di kene lah. Ono di daerahku juga yo. Yo pokok sepanjang jalan teko kene teko Bumi Aji nang Malang kan ono apa? Ono pedot-pedotane gawe wong warga kuno kan. Iya, warga lokale kuno kan. Iki yo kemarin ngene iki kok mudune. Tapi kok sing nek kono iku mang yo sing tandon gedene yo. Iya, sing tandon gedene dhuwur. Tandon gedene ndek sing mang lho sing dilarang masuk iku mang lho. Jadi lek ndek kene iki koyoke ya iki apa koyo ya ono sih ndek kene koyo tandon niku ono ya. Iya iki yo gawe tandon iki. Iki tandon. Nah, umum bolo jan. Jadi kate diombe mbek Saiful ndek kene. Iya engko dinteni adem kan diombe iso. Loro lah yo. Kayak situ kayak kurang kok. Soalnya nggak ono gulane kan iki kopi anu. Gak ono gulane. Soalnya gak di-endorse iki kopine. Urung lah. Ya mbok wae. Ya urung ya ora nih kok urung. Ya ora anjen. Aku lek ngene iki lek dolen-dolen camping-camping. Yo. Enggak gunung. Ndek kene. Ya masano gununge gak gunung sepiro gelek. Gak sepiro dhuwur. Kan gak sepiro dhuwur. Gunungnya Gunung Mujur. Enggak tahu ngene iki ya. Nggih. Hah? Ngene iki enggak tahu kan. Aku lembek aku kok tahu ngombe ngene. Enggak maksudnya. Loh iya maksudnya nek kompor-kompor ngene iki enggak tahu. Tahu. Ya wis lek tahu. Tahu. Bahkan ora mbek kompor malah. Mbek apa? Ambek cedok geni wae, cedok geni. Nah, dadi jene koyo ngene lho.
konsep konten iki sing anyar iki yo awake dhewe dolen apa lek ngarani anu perjalanan niku Anu vlog. ya ya ngevlog lah ya kayak mini ngevlog podcast review wis anu mune lah Ya pokoknya wis iki konten sembarang ngalir lah. iya lagi itu aneh bebas dan dijadikan satu kita rangkum jadi kontennya apa dhewe iku dijadikan satu nek gini ngono lho Iya. jadi ya engko suatu saat lek koyo ono di kampungku lho Mas sampean review sih ngono ndek kono misalkan anu nih wong dadal dawet ya oke akhirnya review perjalanan rono review kampunge kok niliki dawete lah kan wis pakai gue sana le dolen ngilmu barang wis pakai lah jadi tujuan konten iki sing anyar iki gambarane kayak ngono ya mek cek iso menyatu mbek alam ya cek iso Konten keluyuran ya podcast ya sembarang ngalir lah wis. ya tetep intine ya ono mladuse ono omong-omongane ngene iki tetep apamu ndek kene duwe cerita apa bae? Dhisik latihane renang deh kene aku. Oh iya sama pas MI yo. Oh ngono sak bahas nih. Awakmu MI yo anjing. Aku MI te lombane di Selekta. Heeh. Latihannya Latihannya di kene. Dhisik. Iki jerone kan sekitar 180 ya, sak meter 80. Sak meter 75. Lah di Selekta kan 2 meter ndak ora kedelep. Enggak. Oh, lain di Selekta yo kedelep sih. Kan iya kan jero nek kono kan. Wah, iso kayak karamel ngene kopi kayak karamel. Loro soalnya banyune kayak kurang iku, cuma gak apa-apa lah. Iki game itu. Iki gawe mie lho. Cocok. Penak. Iya. Lek kepengin anu ya iki lho, diseruput mbek sendok iso lho. Oke ngetes ya. Anyar soalnya cobaan. Kopi racikanku, ora racikanku sih wong sasetan loro banyune sak ngono. Ya men kok belanja ya grinder gaya kopi americano. Kopi dhewe nah. Yo, jadi cek ketoke kayak estetik ngono. Konten iki dadi cek ketok kayak estetik ngono. Dan opo kene jenengno konten iki dolen bersama ceria atau dolen bareng ceria. Dadi awake dhewe iku menghormati mbah iku lho. Ya, karena sing awake tumpaki iku mbah-mbah. Mbah ya, mbah. Yo, sing warna biru. Kok lapo moro-moro direncana ngene. Ya, iki mang lho asli niku. Ono kendaraan nganggur kan, timbange gak gawe apa-apa, kan kena gawe konten. Sopo ngerti kan? Iku mang lho, estetike teko montor tuwek. Gen-gen sing kene parani. Terus obrolan sing kene bahas. Ah, iku wis mbok ono isine mbok gak sing penting ya iku mang ceria iku mang. Sing penting ceria dan ngobrol dan ngomong dan ngobek. Wis sebenarnya ndek kene anjing. Tapi sing sering ndek kene sing sering digawe atus paling koyo ndek isor kan ono ngene jane. Oh sing jare lek jare kan anu wong wedok ya. Jarine iya wong wedok. Enggak ya lanang wedok ono sekate. Oh, lek biyen ku sepeda saelingku iso sampai nisor. Iso sampai. Saiki ya iso sih pokok areke gelem bawa mudun. Iya. Kayak ngumbah ngono biyen iku. Kayak ndek kene gak gawe atus jane ndek kene iki. Sing gawe atus ndek isor ono sekat-sekatane ngono. Iya sih koyoke biyen saelingku ndek ngono ku pilih. Saiki kan gak milih san. Atati ya kursimu iki aku kayak wedi ya. Iya, jane ora tuku kursi ngene lho. Iya, sajane tuku kursi ngene bisa. Iya iki ndek anu iki ndek TikTokku. Oh, ndek keranjang kuning. TikTokku cakpul. Ngawur. TikTok. Loh kok ngantuk sih? Mine ora ngantuk. Oh. Nyamuk tok wis ngemari iki lek kate metu kudu nggawa. Katane nggih sing nggawa anti nyamuk, lotion anti nyamuk iki kudune. Lain iki lek enggak nggawa lotion anti nyamuk. Oke. Banyune bening ya. Bening. Iki. Cek. Lho kopine iki lho tak angkat ya. Hasil kopine lho ya. Sampai karamel. Luwak white coffee iki. Iya, sampai karamel. Luwak white coffee loro asline siji harusnya kae.
Enggak Tapi ngono ki ya dijokok tok kono langsung lho, cibuk nih? tok kono Banyune aduh langsung jajal nyebuk kene. lali ora. Lho lapo kok. Pancene ono banyu cedhek kok. Kok nggawa anu ya? Kok tenggo aqua. Ini iki campur mbek opo ta opo ya ora roh kan enak ae. Heeh. Lah wis kadung dipangan diane lho enak ae. Oh, iki goteke kolo. Opo? Dinas Kelautan dan Perikanan. Dise Iku lho. pemerintah Ono tulisane. Provinsi Jawa Timur. Ah, iya. Oh, dilarang menangkap ikan niku ah. Oh, berarti tak kira lek PEM apa anu Iya, Perumda. perumda ning ngarep kono. Beda Ning ngarep perumda. Iki beda. ya. Iki kayaknya karena sing nabur ikannya ndek kene. Tapi ya gak ono iwake. Lah ndi lho? Ono iwake. Nabur benih. Nabur benih. Tapi Nabur benih. benih. Tapi ono sih lah iku cilik. Di kono Cilik-cilik, mosok iwak cilik-cilik. iki gede-gede koyoke. Lho. Iki gede-gede. Wah, jan suasanane Suasanane syahdu. Sore-sore kadang iki lek krungu krik-krik-krik utawa krek-krek jangkrik-jangkrik. Nah, meso iki iki jenenge syahdu. jangkrik meso itu. Lek jangkrik tok hewan, lek jangkrik meso ya. Iki konten pertama kene ya. Ya. Konten pertama muga-muga jadi- iso Jadi Terus- intinya ya kok ngene iki lah konten iki mlaku-mlaku, jagong, ngono lah review. ya. Ya engko mandek nek kene omong-omongan dulu ya mbek ngenalno panas seksian. waduh. Koyo ora swabar. Panas. Lah iya. Sumpah mari iki lek kate metu-metu kudu tuku lotion Iya. nyamuk iki. Ya berarti kan iki Ah, pertama gitu, awakmu iso nyepakno apa gelas, lotion lho. Wis jan wokroy. Tapi jane lek awake nang daerah sumber-sumber sing akeh banyune ya ngono kan akeh Ya. akeh nyamuke memang. Nyamuk ya kan ono ugat-ugat. Iya. Ono uget-uget ono anune akeh nyamuke. Nah, itu ono wong rene ternyata ya kan. Sik ono ae, Ono. buatus mbote dolen mbote lapo. Boh, kate mancing. Ya, Lek kate mancing ya ora iki. di Iki lah keadaannya lah seperti ini. heeh. Keadaannya. Iya, mine kate mateng. Ini kate mateng, Mine kate mateng padahal urung dicemplungno. banyune wis umep. Bajune wis umep. Ya. Ye, mancing ya. Nyurvey. Ini Mas kopi Mas. Lagi. Nggak konten nih lho, mbek ngopi. Wis suwe mbek anu kenang-kenangan zaman biyen Mas. Kum-kum. Wah. Keselep tuh ya. Iya. Ben jero iki Mas ya. Terus awalnya awakmu sik cilik ah. Iya jero soalnya aku sik cilik. Bener-bener. Iki kan awakmu wis gede. Kuman kopine wis. Lah, Saiki iku lah lho. iki. Enake lek konten nek njaba iku ngono, menyatu dengan alam wong-wong Iya. apa jenenge? Mbek wong-wong lokal kamsi. Hah? Lagi? Iya Mas anu-ane. Masa dipancing lah, kau lah dipancing ya Mas. Joinan wis padha-padha. Kanggo gelas tapi. Sampeyan ngene ya? Oke ini kedung. Iya lah. Ini loh Mas, jagongan. Gak apa-apa kene sampean liwati wis. Sampeyan ngene ta? Bisa iki. Oh, Minangun. MI. Yo, ngarepe apa jenenge? Ya Saetane taman dolan ya Mas. Iya, etane dolan. Heeh. Alfa itu Mas. Alfa anyar. Ini ngemi iki lho Mas, iki kopi aduh tapi gak gelas iki Mang. Enggak apa-apa seruput ngono wis. Ngene lho. Aduh, Hangat wisan ora panas. sangat foto-foto diseruput iki lho. Lho, kopi. Amit ya? Iya sampean guys. Lho, apa coba itu?
Lek rokok ya gak rokokan iki. Kan gak loro kan gak ono apa kan tek lah gitu. Kene apa kok digawe lah wis ah. Masalah mangan kan kari. Pak. Gelem iki mangan tambah daging. Ora apa-apa enak ngono. Kan blok dia Mas sama Mas. Iki balokai, lon balokai. Oh, blok ngono. Oh, pada mana di kono? Iki ambek arek iki. Baloga. Aloka. Survei menawa meneh sanang kumancing lu. Iya. Biyen Yen wae wae. wae ya. Lah iki lho kok ora pati anu. Lah iku cuwik cilik. Oh, Anu. Apa jenenge wis anuan wisan. Gelek dipancingi koyoke. ora gede-gede kan? Lah iya. Ono sing gede ta Mas? Ora ono. Nek ngono lho, Dik. Kenek-kenekan iki lho. Glebek. Ono lele nih. Oh, Glebek. Tapi lek lele banyu boning ngene bisa betah Mas ya. Iya. Lek banyu ndut ngono koyo-koyoke sik Masuk. manuan ya. Selamat nanti Mas. Iya Mas. siap. Oke. Lanjut. Aduh, Yung. Ambek tinggal mau ngomongane mi mateng. Iya dah. Aku seneng masak-masak ini ki. Asli. Aku. Ya. Masyarakat di review ya kata macam mie kok. Iya dah. Enggak tapi seneng aku masak-masak. Ben le kayak konten misalkan kate nang satu daerah iku ngene ae. Duh. Aku mang kok memang prepare nyepak. Jebuk selada ndek ngono tak masakno selada. Jangan Loh, gak masalah, mat ki yo ono opsi ae. Apa? Masak ndek kene, ndek lokasi atau lek gak ngono kene ndelok destinasi. Misalnya ndek koyo awake dhewe nang Ndau ngono kan. Ndek kono kok ono makanan sing viral apa, situasi rame apa, ini tuku. Lah, kan bisa di-review nek gen awake dhewe ngonten iku mang. Ngene awake dhewe sing ke podcast. Mbek mangan, mbek omong-omongan wis wajan. Jadi kayak gini lah Nah, iki cocok iki gambarane. nih. Mangan, ngopi, Ngomongan. Wis mek ngono-ngono tok aja. menikmati suasana Jadi ojo alam. ojo mek kerja. Arek emang mudun kene munggah. Mudun gini lho. Jadi mudun kan, sik tak mudun sik Mas. Lah iya mudun anu padusan iku. Iya, lah lek sik tak munggah sik Mas, udah munggah rek. Lah arek mudun pamitan mudun ya mudun lah. Iya. Wah, ke bes nyamuke. Ono setengah jam pisan. Nok lah. Hah? Nok lah. Ono setengah jam sian. Nok lah. Sian. Mosok? Iya sik. Oh, paling selawe. Ya beginilah suasana. Ini Sumber Cinde bolo ya, tempatnya Sumber Cinde ini di dusun Sengonan, Desa Bumiaji, atau dusun apa anu ya, pokok Desa Bumiaji, Binangun, Bumiaji, Kota Batu. Kota wisata Batu. Oke. Amazing Bumiaji. Amazing Bumiaji. Lah lek kepengin rene engko apa ya? Google Map iso anjok ini wis. Iya, wis Google Map lah. Bisa, Google Cinde Map lah. ngono wis. Sumber Cinde. Anu. Daripada kini ngarah-ngarahno bingung tamanku. Heeh. Jadi luwe enake ku lek anu wis mengikuti anu ae plang-plang lho, wis ana pelangi lho ya, wis ana pelangi. Mateng. Mateng dah. Wae kan iki bumbu ae. Kering racik dah. Ini. Nah, ditus. Iya tahu iki mie kering kok. Mosok mbek kuah akeh. Ya jadi mang gorengnya Lah iya, mie goreng. Iya jadi dikek goreng lah. Lah iya dijupuk kuah tok ngene ta kok. Ngono. Lu ngene saja nambah lengo. Lah iku lah ono minyake. Dan noe kala. Masak ape bayu langsung juga dek kola. Oh iya ta. Ora apa-apa. Kopi aman kan wedi kae ngombe kopi. Gak bos. Yang delok arek kemangai. Aku cuma ngombe. Iya.
Ya ngomong banyu iku, Hah? banyu iku aman. Lah kan dikodok wisan. Ayo. Wah gini kok ngene. Soalnya loro. Nggih kolek kae apa ya. Wes wendok emek situk dobol. Lho lancen iki cepakane Ndek kono. Cepakane Ndek anu yo. Gampang lah lek sendok ayo. Ya iso lah gawe. Wong sendok ae. Malah penting kabeh bolo-boloku. Lancen iki Ternyata ya sih akeh ya wong arek dene nyurvei lho emang nyurvei mancing ya. Kate telah apa Mas nyurvei weh. Iwake golek selangan. iya. Kalau selangan cacing. Iya, golek selangan. Aduh. Emang lek jarene anu apa wong bang apa mandar iki. Lah. Dan oke. Manganan dhisik wis ya. Hah? Pangan sik ya. Baru mbek ditutup. Pangan sik. Loh, kan sih ya. Wis ta, Pak, tenang ae. Apa? Ya Oke. apa? Ya apa? Ya apa? Bola-bola. Tutup, Pak? Kreper iya lah, ditutup lah, cek enggak sire-sire. Jadi Iya. mungkin kok ingin lah keseruan ya masak-masak dan wis pokoknya nantikan konten-konten berikutnya di channel saya Surya iki. Jangan lali like, komen juga. Nah, ini aku butuh komentar tuh kok bola-bola. Misalkan duwe Destinasi atau tujuan? tujuan ataupun tempat dia sing kepingin rekomendasi gawe ide parani monggo langsung di komentar lah. Oke. Jangan lupa di subscribe. Yang paling penting ditonton sampai mari. Tutup nasi mangane jangan keselak. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo.